Ini karena perlawanan ini. Karo. Labi-labi dah. Lu. Nih. 9. Hah? Iya, 9 ah. Karo. Karena sekarang sangkatan gini. Nuh, 9 cok. Ono ta iki. Iki buktine ono ngene. Ya, awas patile lho. Tutuk 9, Cuk. 9 cur. Delok entar awas patile cur. Ini ketok dawa ngene sih. Ya apa bos tambah ono 9 iki bos. Loh 9 lho ono patile. Ya. Ya. Pancing bola nang tambah oleh 9.